Ngapunten Ustaz. Kula Pripun, mboten Mas? sarujuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja pangalembono, monggo kita sami unjukaken dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya. Lan ugi amargi kita sakmenika saged wonten ing tlatah menapa menika? Bayat nggih, Bayat wewengkon ing Klaten nggih. Lajeng selawat ugi salam mugi-mugi konjuk dumateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sumrambahipun dumateng kita sedaya. Jamaah pamirsa ANB channel lan ugi channel sanesipun ngangsu kawruh mbok menawi nggih ugi wonten ing giaran dalu menika. Alhamdulillah kita saged sowan wonten ing padepokanipun Ustadz Abul Aswad Al-Bayati hafizahullah taala. Kita badhe ngangsu kawruh saking panjenenganipun lan tema ingkang kita bahas dalu menika nggih menika nguri-uri budaya tanpa dosa. Nggih. Kita nguri-uri kabudayan. Ananging anggenipun nguri-uri kabudayan menika temtunipun sampun ngantos dadosaken dosa. Nah, kita badhe nyuwun kawruh saking Ustadz Abul Aswad Bayati. Ananging saderengipun monggo kita sami kenalan bab lingkungan wonten ing Bayat menika wonten ing pun padepokan ngangsu kawruh saking Ustadz Abu Aswad Al-Bayati. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ngaturi kasunungan Ustaz. Matur nuwun sami-sami Pak Farid, mugi-mugi karahayon bebungah tansah tumanduk dumateng Pak Farid lan sedaya rencang-rencang saking ANB channel insyaallah taala. Amin nggih. Ustaz, menika daerah menapa Ustaz? Menika telatah dusun Ngeloler Setan, Pak. Dusunipun Ngelo sisih ler sisih wetan. Oh, Jadi nek masani Ngeloler Setan. Ngeloler Setan. Dusun Ngelo paling ngeler sisih wetan. Dusun Ngelo paling ler Sisih sisih wetan. wetan. Iya. Ngeloler Setan. Setan. Masyaallah nggih. Kabupaten Kecamatanipun Bayat, Bayat, Kabupaten iya. Klaten. Enten Klaten kecamatan mboten dipun gantos kapanewon Ustaz. Oh mboten, menika Mboten, nggih. kapanewon namung dipun temahi wonten tlatah Ngayogyakarta Oh ngaten nggih. Klaten Minangka wonten. daerah istimewa, Pak. Masyaallah nggih nggih. Dados wontene nggih namung tlatah Ngayogya kemawon. Oh ngaten nggih, mboten Nggih. dumugi Klaten nggih. Mboten dumugi Klaten nggih. Nggih. Ustaz, wonten padepokan menika. Anu dipun sebat apa padepokan menika? Niki omah suruh Pak Farid. Omah Suruh. Nggih. Nggih. Omah suruh niku omah ngangsu kawruh. Omah ngangsu kawruh. Masyaallah, omah suruh. Niki tanaman suruhe nggih wonten ten wingking. Suruhipun nggih wonten nggih. Masyaallah. Nggih. Kegiatan saben dinten Ustaz. Iki wonten taklim bahasa Arab. Wonten mriki saben dinten Jumat malam Setu. Lajeng saben dinten niku lare-lare sekiwa tengen omah suruh mriki sami sinau ngaji kalih tahfidzul Quran. Tahfidzul Quran. Nggih. Terus ibu-ibu nggih wonten dintenipun Kemis jam kali siang. Dinten Kemis jam Kali siang. Menawi lare-lare menika sabibaripun asar ngantos dumugi jam 5:30. Oh, ngaten Sonten nggih. nggih, lare-lare TPA niku. Nek bab anu Ustaz, nguri-uri kabudayan wonten mboten kegiatan niki? Nguri-uri kabudayan. Nggih. Nggih paling niku semut mubal niku. Semut mubal. Sekolah mudin lan mubalek. Sekolah mudin lan Lan mubalek. mubalek. Nggih. Semut Mubal. mubal.
sirakipun warni-warni Ustaz. Nggih. Nggih. Kegiatan apa nika? Kegiatanipun nggih asung kawruh dumateng kadang-kadang kaneman. Gegandengan wonten tlatah Mbayat niki sedanten pengaosan niku meh 99% saged dipun ngendikaken nggih. Niku dipun ngendikaken mawi basa Jawa, Pak. Masyaallah. Khotbah Jumat, kultum niku kathah-kathahipun dingendikake mawi basa Jawi. Kamangka nem-neman iki ra dikira nggih, ra dikira mangertosi babagan basa Jawi. Terus Abi. Lah wonten mriki dipun aturaken tata caranipun khotbah Ngaten. mawi nggih. basa Jawi. Nah, menika yang minangka nguri-uri nipun Nggih. kabudayan bab basa Jawi Mbok menika. menawi nggih, mbok Nggih. menawi saged dipun lebetaken pinangka perkawis nguri-uri kabudayan. Masyaallah. nggih. Nggih Ustaz, nika mlebet wonten ing bab ingkang badhe kita bahas dalem nika, Nggih. bab kabudayan. Nggih. Menapa ta budaya menika satu Ustaz? Nah, budaya niki saene malah kula sedaya sami-sami midhanget kemawon nggih, Pak. Nggih. Kula niku sanes tiyang ingkang dipun wastani budayawan sanes. Ananging ingkang kasebat wonten kitab niki wonten aplikasi Aplikasi Ustaz. Bau Sastra Basa Jawa. Bau sastra Basa basa Jawa. Jawa, nggih. Seratanipun Pak Purwodarminto. Oh. Dados niku nek cara awake dhewe ngoten pinangka kamus munawir ngoten. Kamus menawiripun Nggih. tiang Jawi. Nggih. Nggih. Menawi kula pina sedaya sami nyinaoni basa Arab kan asring buka kamus Kamus. nggih. Kamus munawir napa mbok jamul wasit napa kamusul muhit. Lah menawi kepengin sinau basa Jawi wonten kamusipun. Hmm. Kamus Bau Sastra Basa Jawa. Lah enten mriki dipun sebat budaya iku budi nalar panemu angen-angen babaring nalar pambudining manungsa mawujud kagunan kapinteran kawruh lan sapanunggalan. Dados menawi kula pareng mendhet napa nggih kesimpulan Nggih. ingkang dipun wastani budaya niku pinangka panemu Pak Farid. Pamanggih pendapat nggih rupa ngelmu, rupa tata bahasa, wewangunan, caranipun nyandang lan sak piturutipun. Oh nek wong Jawa duweni penemu carane nganggo sandangan ki surjan upaminipun utawi hacinco utawi jarik ning nek piantun londo iku nggadahi penemu nganggo kathok ki ya sing nggih cara londo. Nggih. Nek Sunda nggih penemune wong Sunda. Nggih. Dados kabudayan niku janjane ming pinangka penemu kemawon. Penemu. Nggih, pamanggih. Pamanggih. Pamanggihipun manungsa, pendapat dalam bersastra, pendapat dalam berpakaian, dalam membuat bangunan lan sapanunggalanipun. Nika maknanipun kabudayan ingkang kawula pahami saking pustaka Bau Sastra Basa Jawa kala wau. Nah, nggih. Berarti Ustaz, menika menawi budaya menika penemu manungsa, Nggih. sejatosipun nek mboten saged menika lajeng nglanggar menapa ingkang sampun dados pepestanipun saking ingkang Maha Kuwasa, Nggih. ingkang damel gesang menika. Nggih. Ning sok-sok kok le ngugemi budaya menika ngantos wani nglanggar syariat. Nggih. Nggih. Kula dados kemutan wonten setunggal geguritan Pak Farid. Geguritan niku nek cara awake dhewe syair. Syair. Nggih. Wonten geguritan kuno dipun sebataken dening para winasis, para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang pono ing pamawas lan sapiturutipun nggih. Para sesepuh niku ngendika, "Kang tumrape wong tanah Jawi, agama ageming aji." Bagi setiap orang Jawa, agama itu adalah menjadi pakaian yang paling berharga. Iku pengendikanipun nenek moyangipun tiang-tiang Jawi. Dados menawi kabudayan niku pinangka pamanggih panemu. Penemune menungsa niku wonten ingkang leres, wonten ingkang boten leres. Terus pathokane leres kalih mboten niku napa? Nggih pinangka umat Islam, pathokanipun menika wahyu saking Allah taala. Pathokanipun Al-Qur'an, pathokanipun hadis dawuh pengendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi wonten penemu, wonten pamanggih, wonten kabudayan ingkang boten nalisir
saking paugeran syariat, monggo sami dipun tindakaken. Hmm. Mboten masalah, mboten napa-napa. Nah, nanging nalika penemune menungso niku, sae niku penemune wong Arab, penemune pun tiang Jawi, tiang Sunda, tiang Madura, tiang Dayak lan sapiturutipun, nalika penemu kala wau nalisir nerak paugeran syariat nggih awake dhewe pinangka nggih umat Islam kedah ngelengganani. Ngelengganani nilar napa nggih? Penemu kala wau nggih supados Allah niku tansah paring ridho, tansah remen dumateng kula panjenengan sedaya satemah boten maringi balak lan musibah. Nah, nggih Ustaz. Ngaten kinten-kinten. Bab penemu menungso menika lajeng dados turun temurun ngaten Ustaz. Nggih, menika Lah. kan dipun wastani budaya. Lah menika ingkang menungso jaman sak menika mbok menawi kemutan kalian budayanipun Nggih, ning kirang babakan agami. nggih. Lah lajeng lak anggenipun ngugemi budaya menika ya iki budayaku wis Nggih. saka leluhurku. Nggih. Lah niku lho wonten kalih pepeling nggih babagan perkawis menika. Setunggal gandeng budaya niku pinangka panemu Pak Farid. Niku ingkang dipun wastani budaya niki saged owah gingsir, saged malih ngoten. Mila wonten saperanganipun tiyang winasis nggih para-para winasis niku ngendikake bilih busananipun tiyang Jawi duk nalika semanten niku sing asli nggih niku ingkang dipun ukir wonten candi-candi. Oh. Nggih. Dados wonten candi niku Nggih, wonten gambaran busananipun tiyang-tiyang kala rumiyin. nggih. Iku nek piantun setri, piantun kakung niku mung ngagem celana nggih. Nggih. Saking jengku mriki. Jengku niku dengkul Mas Ari. Jengku ngantos dumugi puser. Nggih. Sak nginggil niku mboten ditutupi napa-napa. Setri Kakung setri sami mawon. Niku ingkang dipun tatah, ingkang dipun ukir wonten prasasti-prasasti duk nalika semanten. Ning nalika jaman Mataram Islam sampun owah gingsir. ngaten. Sampun malih nggih. Nggih. Kados wonten jarik, wonten surjan, wonten blangkon lan sapiturutipun. Dados pepelingipun menapa? Pepelingipun kena nguri-uri kabudayan ning boten sah fanatik nemen. Oh ngaten. Nggih, sebab kabudayan niku saged owah gingsir. Nggih, nggih. Jangkepipun ingkang angka kalih, kula ora motor kalih nggih. Nembe setunggal ingkang angka kalih janjane awake dhewe niku nek ngugemi kabudayan niku nek sing cocok nggih kalih kabudayan jaman semanten niku kala wingi kula sowan kalih Pak Aris saking Tlatah Magelang. Simbah-simbah riyen niku kena ngapa kok nganggo jarik. Jarik niku ngendikane aja tumindak sirik. Aja tumindak Nggih. sirik, masyaallah. Terus napa malih niki? Surjan. Surjan niku nek sing pakem nggih benik enten 6 nggih. Nggih. 6. Sing mriki setunggal, mriki 3, Nggih. mriki setunggal. Nggih. Kiwa Gangsal. tengah kalian ngandhap Kiwa tengen 3. ngandhap 3. Nggih. Niku gangsal. Ngendikane simbah-simbah 6 niku pinangka pralambang rukun iman. Rukun iman ingkang Nggih. 6. Ingkang 6 dados pinangka tiyang Jawi sing ngagem surjan niku sederenge ngendika muna-muni kuwi kudu ditimbang mawi Iman. rukun iman. Aja nganti pengendikane kula pinang sedaya niku nalisir saking rukun iman. Mula gulune iki ditali. Gulune ditali ngangge rukun iman. Nek wonten kapitadosan sing nalisir saking rukun iman niku di stop. Kalih rukun iman ten gulu niku wae. Sing gangsal niku pinangka rukun Islam. Mila nek Pak Farid wau ngendika, sakniki enten tiyang niku luwih tresna marang budaya tinimbang tresna marang agama. Lah niku janipun kewalik janjanipun. Oh ngaten. Nggih. Sebab simbah-simbah riyen sampun maringi pralambang nggih wong Jawa niku kedah ngugemi rukun iman, ngugemi rukun Islam. Aja Aja tumindak tumindak sirik. sirik. Lak ngoten. Saking Dados ageman sampun saged maringi pitedah Nggih. bab agami janjanipun, Ustaz. Nggih. Nggih. Nah, Ustaz, nika Ustaz. Ning kita asring mireng, Ustaz. Bile budaya saking leluhur menika kedah dipun tilar, Heeh. kedah dipun mboten dipun agem Nggih. amargi nglanggar syariat. Nggih. Terus Ustaz, panci kedah ngaten. Ingkang dipun wastani budaya kados Pak Farid wau sampun mangertosi nggih niku pinangka pamanggih, kebiasaan adat istiadat ingkang
sampun dumadi ingkang sampun lumampah kados adat lupiya nggih. Dados budaya menika kedah dipun tingali kanthi syariat. Hukum asli budaya niku sedanten halal. Sebab budaya niku rak perkara kadonyan. Hukum asli budaya, hukum asli adat istiadat menika aslinipun halal. Halal. Dalilipun pundi? Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an." Huwallazi khalaqalakum, Allah iku pinangka pangeran kang nyipta kabeh sing ana sak lumahe jagat kanggo sira. Dados sedanten ingkang dipun cipta dening Allah wonten sak lumahe jagat nggih, sak ngandhapipun langit menika pinangka fasilitas sedanten pareng ditindakake. Hukum aslinipun kejawi ingkang dipun larang. Lah menika nembe mboten nembe mboten pareng. Lan sing dilarang kalih sing pareng niku kathah sing pundi? Kinten-kinten. Dipun parengaken. Kathah sing dipun paringaken nggih. Kabeh kena tok tindake, kejaba sing ora. Pengecualian niku nggih. Niku mesti sithik, nek pengecualian akeh niku walik. Oh, nggih. Dados kabudayan niku kelebu perkawis ingkang halal, parang ditindakake, kejawi ingkang dipun awisi, kejawi ingkang dipun larang dening syariat. Ada dasar ayat kala wau. Mangke kula badhe ngaturaken Pak Farid. Bilih tuk rikala semanten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ugi nindakake kabudayan. Kearifan lokal nalika Kanjeng Nabi gesang. Nalika semanten nggih. Ning tika Sat, nuwun sewu. Nggih. Perkawis sok-sok menika nggih kangge masyarakat Jawi menika nek iki wis dadi paugeran. Nggih. Wis turun temurun ditindakne leluhur. Nggih. Ya kudu kuwi. Nggih. Arepa kuwi secara syariat nika mboten leres ya. Wong iki wis dadi napa menika Warisan kebiasaan nenek moyang. warisan nenek Nggih. moyang. Lah menika Napa pun kedah pun mboten nonton toleransi ngoten kalian. menawi kula pareng matur nggih. Seperanganipun tiyang ingkang senadyan budaya iki dilarang dening syariat, pokoke sing jenenge budaya tetep kudu tak tindakake. Menika simbah-simbah riyen lemastani niku tiyang ingkang mbeguguk, ngutha waton, gajah gelar, bondan tanpa ratu. Beguguk niku pun mboten gelem obah. Ngeten iki, diwah-wah gelem. Ngutha waton kaya dene kutha sing asale saka watu, mboten saged dipun geser. Bondan tanpa ratu niku jogetan, ora ngerti nek teng ngarepe enten ratu. Nggih. Ora peduli ratu, ora peduli presiden, Pak, aku pengen joget-joget. Niku rak gambaran tiyang ingkang nuwun sewu nggih. Brengkele. Nggih. Utawi ngeyel nggih. Menika tiyang-tiyang ingkang nderek tindak lampahipun Abu Thalib. Abu Thalib nggih pakne cilik Kanjeng Nabi niku dipun ngendikake dening Nabi, ahwanu ahlin nari adzaban yaumal qiyamati Abu Thalib. Nggih ahli neraka ingkang paling enteng pasiksanipun wonten akhirat menika Abu Thalib. Piyambakipun diparingi serandal. Iya. Nek merek ngoten Sekeco, Pak. Niku sendal saking watu neraka. Ya ghilimin huma dimahu ngantos umep nggih, mumpal-mumpal napanipun nggih. Polo niku nek basa kramane napa nggih? Poli mbok menawi nggih. Nggih ngantos mumpal-mumpal Mulutipun. nggih, otakipun. Kados kedahipun nggih awake dhewe dipun keparengake nguri-uri budaya, kabudayan adat istiadat, ananging kedah tetep dipun saring mawi paugeran syariat kala wau. Salajengipun wonten setunggal ayat nggih Allah taala ngendika, wa kadzalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummah wa inna ala atharihim muqtadun. Allah taala pangeran ingkang murba masisa jagat saisinipun sampun paring dawuh, he Muhammad, ingsun kuwi ora ngutus sawijining rasul sadurunge sira ana sawijining karang padesan, ana sawijining wewengkon nggih. Rasul niku ora ajak-ajak bali tumuju merginipun Allah. Ayo cah do nindakake syariat,
Ayo do duwe kapercayan sing jumbuh karo kitab suci. Illa qala mutrafuha, kejaba niku pangapunten nggih. Seperangan warga desa niku wonten ingkang matur inna wajadna abaana ala ummah. Aku ki wis nemoni nenek moyangku mbiyen mapan ana sak dhuwure kabudayan adat istiadat. Wa inna ala atharihim muqtadun, lan aku ora butuh dalane rasul, aku butuh dalane nenek moyangku. Nah menika ingkang dipun ngendikaken dening Allah. Mesti niku nalika Allah ngutus rasul mesti wonten sing ngayal. Lah kantun awake dhewe milih merginipun tiyang ingkang ngayal sing beguguk nguta waton niku wau utawi tiyang-tiyang ingkang napa wau Pak Farid judulipun niku? Nguri-uri budaya tanpa dosa. Ngapunten Ustaz. Kula Pripun, mboten Mas? sarujuk. Sik. Mas, iki durung tekan tanya jawab. Niki mumpung kelingan, Pak. Kuwi wong lalen nih. Pripun niku mumpung kelingan iki kula tanglet niki. Tat ngapunten Tat niki Pripun? salah setunggalipun jamaah ngeyeliun. Oh, ngeten. Dados pun kesanipun wonten Tat nggih. Nggih, mboten apa-apa monggo Mas Monggo, Mitra. nggih. Niki mboten babakan ngeyel Pak Haris. Nggih. Ustaz nggih. Nek kula mboten sarujuk. Lah awake dhewe niku ora nek tanpa ora napa mboten enak nggih mboten enten mboten donya. Mboten bledak ing kayu watu nggih. Nangke ngoten. Keluar niku lak simbah kula, Nggih. bapak kula, ibu kula. Mosok kok kan ajeng ninggalke niku pripun? Lah nggih mboten saged to. Mengke nek kula ninggalke leluhur kula. Mengke darani kula ora bekti karo wong tuwa. Nggih to niku. Mengke kula kuwalat ngoten Ustaz. Walat barang niku. Niku pripun Ustaz? Nggih. Sik Totro, mbok kowe iki ngrungokke sithik penjelasane Ustaz, dirungokke. Kusik. Ora mung ngeyel Pun tok kowe iki. sampun nggih sampun kita mirengaken Ustaz Rumen nggih. Nggih. Sampun nggih. Nggih monggo Ustaz niku. Ngapunten Ustaz nggih. Nggih. Iki nggih. Mboten napa-napa. Rada ngaten niku Ustaz nggih. Nggih. Demo ora lali ngombe bat. Oh. Panci saestu betah nggih Mas nggih. Mboten parang dikelentokke niki Pak. Oh ngaten nggih monggo Ustaz. Sebab wonten setunggalipun ulama salaf niku paring pangendikan la yata'allamul ilma al mustahyi wal mustakbir. Ora bakal nggayuh ngelmu wong sing isinan. Oh ngaten. Nggih, wong isin ra gelem tekon niku mboten badhe nggayuh ngelmu. Dados nek Mas Mitra taken nggih sampun dados pakemipun nggih ketahipun ngaten tolakul ini. Dados menawi kula saged nyaring pengendikanipun Mas Mitra, awake dhewe tetep kudu nguri-uri budaya warisanipun nenek moyang. Sebab nek ora siji ora dianggep wong sing bekti marang tiyang sepuh, angka kalih bakalin apa? Kualat. Bakale kualat. Bakal nampa kacilakan bebendulan sapanunggalanipun. Nah, ingkang setunggal masalah bekti nggih. Bekti menika sampun dipun terangaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salas. Menawa mati anak Adam niku sampun sedo pelas jatah yuswanipun bakal pedhot sekabeh ngamal kejaba telung perkara. Min sedekatin jariyah, sedekah jariyah, sedekah ingkang banyu milih ganjaranipun, aw ilmin yuntafa'u bihi utawi ngelmu ingkang manpangat, aw waladin sholihin yad'ulahu. Utawa anak soleh kang tansah ndongaake tiyang sepuh. Nggih. Dados menawi ngendika babakan bekti Mas Mitra nggih. Awake dhewe tetep saged bekti kalih tiyang sepuh. Nalika tiyang sepuh sampun sedo kanthi asring ndongaake. Utawi sedekah ganjarane niat kagem nenek moyang menika parang niki kula ajeng sedekah 1 miliar ganjarane kula niate kagem mbah buyut kula, mbah wareng kula, mbah canggah kula, mbah goprak sente kula, udeg-udeg gantung siwul debok bosok lan sak bidulipun. Ha menika sae. Nggih, jumbuh cocok kalih paugeran syariat. Ing nuwun sewu nek ngabekti, "Wih ngapa kok apa mbeleh wedhus ngopo?" Lah iki kan pinangka warisane nenek moyang, pinangka bektiku marang bapak sing wis mati. Nek mbeleh wedhus bapake melu mangan ta ora? Ya ora. Sing mangan sapa? Ya aku dhewe. Niku ora salah kedaden niku. Kedahe bekti niku nalika bapak tasih gesang dibelehke mendo monggo Pak katuran dahan. Nek pun sedo nggih betahe mung didongake dikirimi ganjaran sedekah kala wau.
mboten kok nguri-uri kabudayan ingkang dipun awisi dening syariat. Mbok menawi ngaten ingkang saged Bab kualatipun Oh, nggih. Wonten setunggal ingkang supe kula. Masalah kualat nggih. Menika kula kuwatosipun malah kelebu perkawis tatoyur Pak Farid. Tatoyur menika rumaos gempung, rumangsa sial. Mergo nek ora nindakake ngene aku bakal nampa balak bebendulan musibah. Contoh niki wonten adat istiadat ingkang nerak paugeran syariat. Tuladhanipun anak barep niku mboten pareng rabi kalih anak sing nomor wonten ingkang pirsa? Nomor 3. Jadi anak nomor bajeng boten pareng nggih. polo kromo rabi nikah kalih anak nomor 3. nomor 3. Dados pami Pak Farid niki bajeng. Kula nomor 3, Ustaz. Nomor 3. Garwane panjenengan bajeng upami. Bajeng nggih. Niku mesti bakal mati salah siji. Wah, nggih ta. Mungkin nek niku malah mboten Niku cetok mati karo-karo nek. Nek mati loro-loro mah repot Ustaz. Mesti lah siji nggih. Lah nggih. Menika mboten leres niku pinangka tatoyur. Oh, ngaten. Pokoknya nek nekat Pak Farid nomor 3 kok entuk anak barep niku mesti bakal ontran-ontran. Bale wis manipun rumah tangganipun bakal ajur momrot. Mboten karu-karuan lah iki. Lari kula malah gangsal sak niku. Nah, niki sampun kaken-kaken ninen-ninen tasih mesra nggih Pak Farid. Nek ngundang pripun kalih garwane? Yang apa dhewe mboten ate ngundang. Ngaten. Nek yang makane Mbak dikira eyangipun. Oh, dikira eyang. Nggih. Dados masalah kualat menika kualat niku menawi awake dhewe nerak paugeran syariat niku saged malati. Malah malati menawi nerak paugeran syariat. Nggih. Dalilipun pundi? Nah, Allah Subhanahu wa taala dawuh falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alim. Ngati-ati yo. Awas nek cara sakniki iki. Awas wong-wong sing kumawani nerak paugeran syariat. Dheweke bakal ketaman fitnah utawa pasiksan sing gegirisi. Nah menika dawuh pangendikanipun Allah. Lan sampun kathah tepa patuladan sanesipun. Pinangka bukti nggih. Pinangka bukti wong sing nerak paugeran syariat nampa kacilakan. Ning nek nuwun sewu nindakake syariat nilarake kebiasaanipun napa niki? Nenek moyang niku insyaallah panjenengan sampun mbuktekake piyambak. Anak nomor 3 kalih mbarep nggih. Ngantos dumugi sepriki Pak? Iya alhamdulillah. Putra pinten? Gangsal. Gangsal. Nah nambah kula berarti bebas bajeng malih mboten ana. Nggih mboten napa-napa. Nganyarke anak mbarep. Kula piyambak niki Mas Mitra. Produk bulan suro kula niki. Oh. Sebab niku nak nerak paugeran. Wawaler nenek moyang ora kena khitan ana ing sasi suro. Ning kula niku riyen tumut nderek nggih, nderek khitanan masal ten sasi suro. Nggih mboten gendelen. Mantrine mboten semaput. Nggih peputra nggih gadang kula niku nggih mboten mingkup melih mboten. Nggih pun putra sekawan. Mboten malat Mbak, atine mboten kualat kula Mas. Alhamdulillah. Ngaten nggih Mas Putra nggih. Nun sewu Ustaz. Nggih. Kita sampun nate mireng nih Ustaz. Nggih. Yen ora melu mboten ngawontenaken pengetan bab sedanipun leluhur menika kaya dene ngubur kucing, kaya dene kucing mati kan terus pundi ta? Nggih. Nggih menika mboten leres nggih. Nek awake dhewe ora ngawontenake ora ngenekake slametan mendak pisan mendak pindho geblak pisan geblak pindho geblak bola-bali niku kok kaya dene menungso niku dianggepe mung kaya kucing. Niku mboten leres. Niku pangendikan tiyang ingkang keburu nafsu. Napa enten kucing niku didusi? Napa enten kucing niku dikafani? Napa enten kucing niku disolati? Napa enten kucing niku didongake? Allahumma ghfirli kucing mboten enten Pak. Ya Allah ampunilah dosa-dosa kucing mboten wonten. Terus nek piyambake niku ngendikake menungso nek ora dislameti kok kaya dene ngubur kucing ning glimpung niku mboten leres. Ingkang angka kalih kaya-kaya niki malah mengke dadosipun anu napa nggih istihza biddin. Dadi kaya wong ngolok-olok ngece marang syariat.
Allah Subhanahu wa taala niku sampun maringi syariat ingkang sae kagem awake dhewe umat Islam. Menawi lair wonten paugeranipun diperagake mendo, diparingi asma ingkang kinarya japa ingkang mengandung doa kesaenan. Kados Mas Mitra niki artine sahabat. Lajeng Pak Farid niki ugi barang ingkang nggadahi napa nggih? Ganteng lho tuh. Sanes ganteng, Pak. Ganteng iki. Farid niku maknane berharga. Oh, berharga. Semanten ugi mangke menawi badhe palakrama wonten paugeran syariat. Semanten ugi menawi sampun sedo wonten paugeranipun. Nggih menika dipun suceni, dipun kafani, dipun salatake, nggih lajeng dipun makamaken nggih wonten liang lahat, lajeng dikentuni donga. Saben dinten sadengah papan sadengah wekdal. Dados mboten leres nek enten ngendika kuwi dipadhake karo kucing niku. Saestu mboten leres kok kaya-kaya dheweke niku madhake syariati Allah kalih tata cara ngramat napa ngrumat kucing. Kewan ya. Nah, menika mboten pareng. Khawatiripun kuwatosipun mangke kelebu tumindak istihza, mengolok-olok agama. Niku Ngaten, nerak nggih. aturan agama, nerak aturan negara. Iya. Wallahu a'lam. Terus pundi Mas Duto? Sampun Pripun nggih, Pak? Kok rasane niku kok dereng plong ngoten lho, kok rasane tesih kok kaya niku. Mangke kok kaya mboten bekti ngoten lho, rasane niku terus ya kaya niku kok ra ilok ngoten. Kali tangga barang niku rasane ya pekewo. Nek mboten ngoten niku. Saru ngoten lho ketinggalan niku. Pripun carane kula niku ngilangke Ngicali nggih. raos-raos ngoten niku pripun? Oh nggih. terus pinten? Niku janjane ming kirang pakulinan kemawon. Wonten unen-unen Mas Mitra. Ngendikane simbah-simbah kula rumiyin, witing tresna jalaran saka kulino. Nah, terus nalika awake dhewe niku pun nindakake syariat niku pun kulino nggih, pun kulinten nindakake syariat. Niku suwe ning suwe nggih pun enak mawon, biasa mawon. Kula nate dipun takeni masalah pangrumat napa nggih, lulang kurban niku. Nggih. Lulang kurban niku rak mboten pareng didol. Nggih. Mboten pareng didol. Saene nggih dikerok, dirajang-rajang, dindum. Dum. Anu niku Pak, mungkin nek didol niku rak cepet. Mboten kesel. Ning nek ngerok niku rak suwe, angel. Mau lulang sapi kan ombo. Kula le matur jenengan ngendika rekoso, jenengan ngendika angel mboten srek niku mergo kurang kulino kemawon. Tiyang udut, pirsa tiyang udut. Iku nek sedina rong dina nggih blangkeman Mas. Ngendikane kula niku nek bar mangan mboten udut kok kaya wong nusu bibar bucal mboten cawik ngoten ngendikane. Leres nggak Mas Duto? Nggih. Wonten seperangane pun tiyang ngendika ngaten Pak Farid. Nek bar mangan ora udut ki rasane lambeku kaya ditapuki wong. Lah niku sedinten kalih dinten. Sewulan kalih wulan. Nggih, menawi mengke sampun 5 tahun-tahun insyaallah raos mboten srek niku ical piyambak. Niku setunggal Mas. Jangkepipun angka kalih kedah asring-asring ndonga. Dongane dos pundi? Donga ingkang sampun kondang misuwur jayang bawana. Piwucalipun Kanjeng Nabi, Allahumma ya Allah arinal haqqa haqqa. Allahumma Paduka tuduhake dumateng kula sing leres niku leres. Lah niki sing penting. Warzuqna tibaah. Lan mugi paduka kersa maring kekuatan dumateng kula saged nindakake bebener kala wau. Ayo panjenengan pun ngertos nggih nek niku leres ning ngarep ninggalke kok abot. Lah niku dipun kathai ndonga niki. Ya Allah panjenengan tuduhke dumateng kula sing leres niku leres. Panjenengan paringi kekuatan dumateng kula supados kula saged nindakake barang sing bener niku. Wa arinal batila batila. Arinal batila. Ya Allah panjenengan tuduhke sing batil niku batil. Sing boten leres, sing kelentu niku kelentu ya Allah. Warzuqna jatinaba. Warzuqna jatinaba. Nggih. Lajeng paduka paringi kekuatan dumateng kula supados kula saged nilar kebatilan, kekelentuan kala wau. Nah niku asring-asring dipun waos. Ingkang angka 3 asring maos nggih riwayat-riwayat sahih wonten kitab ingkang dipun serat dening para ulama ingkang njlentrehake napa nggih? Efek utawi napa niku jeneng akibat buruk ingkang dipun tampi dening tiang-tiang sing luwih seneng melu tradisi nenek moyang tinimbang derek syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Tuladanipun wonten kula maos wonten kitab
judulipun iqadul himmah litibai nabiyil ummah. Nggih menika membangkitkan semangat yang tinggi dalam rangka mengikuti ajaran nabi umat ini. Nggih, gugah semangat supaya luwih greget malih nindakake sunahipun Kanjeng Nabi. Iku dipun sebat wonten mriku. Wonten tiyang dipun waosaken hadis Nabi dawuh menawa sira kuwi tangi saka turu kumbahan tanganmu. Sebab kowe ora ngerti tanganmu nginep nang endi. Wonten setunggal tiyang sing nyepelekke hadis ini. Lah nek miturut nenek moyangku ya ora ngono kuwi pakulinane tangi turu buka tenong madang. Ngoten iki. Lah let pinten dinten niku piyambakipun wungu saking sari, tangi saking turu niku. Naudzubillah min dzalik napa niki? Astanipun niku mlebet wonten dubur ngantos dumugi pergelangan tangan. Lah niku kedah asring dipun waos. Supados kula panjenengan sedaya niku nggadahi raos ajrih. Wah, nek aku nganti kumawane nerak paugerane syariat bakal nemoni kedadian-kedadian sing gegirisi. Walah, nyatane aku yo bola-bali. Yo tanganku yo ora mlebu. Mbok menawi pasisane ditunda mengke. Wah. Ten alam akhirat. Niku ingkang langkung bebayani Pak Farid. Nauzubillahi min dzalik. Nggih. Nggih kados. Cekap Mas Mitra nggih. Nggih kita lajengan Ustaz nika. Nggih. Bab nguri-uri budaya tanpa dosa menika. Kados pundi kita saged mangertosi bab menika nglanggar bab menika dosa Nggih. amargi anu Ustaz napa anggenipun kita sedaya menika ngaji niku tasih kirang Ustaz. Nggih. Carane mangertosi nggih kedah ngaji niku Pak Farid. Ngaji niku. Nek ngajine kirang nggih kedah ditambahi meneh. Tambahi nggih. Disregepi malih. Sebab para ulama sampun maringi piwucal nggih wonten setunggalipun geguritan ingkang misuwur ugi asring kula waosaken. Masalul jahili andinihi. Paribasane wong sing bodho agamane. Radin biqaidihil jahulil hairi. Dheweke lila legawa ndadekake wong sing bodho dadi penuntun uripe. Wis awake dhewe bodho, pakone marang wong sing bodho. Kabahi mati amya kaya dene jaran sing wuta. Qada zima maha a'ma ditunggangi dening joki sing wuta. Jarane wuta ditumpaki wong sing wuta. Ala iwajit tariqil jairi melampah wonten sainggilipun jurang sing belok-belok. Rak mesti kathah cilakanipun. Nggih. Anake mecicil tekone ning dukun. Nggih. Disembur gundule niku Pak Farid. Anake mecicil niku panas setep. Nggih. Panase mboten ical malah bocah niku gundule kecinge ora karu-karuan. Lah dukune ora tau sikatan. Oh, gitu. nggih. Dadi nek pengen ngerti sing pau apa niki? Adat sing klentu sing leres niku nggih kedah ngaji niku. Kedah ngaji niku Ustaz. Nek ngajine kurang nggih kedah dipun tambahi ngajinipun. Sebab sedaya kesaenan ten ngalam donya, kesaenan wonten alam akhirat menika mboten saged dipun gayuh kejawi kanthi ngangsu kawruh. Ngupadi undhaing ngelmi nggayuh imbuhing kawruh. Ngeten Pak Farid. Wallahu taala alam. Masyaallah. Sampun kathah sangat nika bab Nggih. bab nguri-uri kabudayan Nggih. ning kita saged nglampahi budaya menika kanthi tanpa dosa nih Ustaz. Nggih. Nggih kados cekap nika dalem nika Ustaz. Menawi dipun keparangan kula badhe mendhet kesimpulan Pak Farid. Nggih. Kasmangga Nggih. Ustaz. Dados kula matur dumateng kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, Pak Gedhe, Mbok Gedhe, Pak Cilik, Mbok Cilik, Kang Mas Mbak Yulan adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala. Kula panjenengan sedaya niki kedah nglengganani lan mangertosi bilih agami Islam niki dugi ten ngalam donya. Allah Subhanahu wa taala ngudhunake wahyu dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten ajeng ngowahi napa niku mbubrahke kabudayan, mboten. Mboten ajeng membumi hanguskan adat istiadat, mboten. Nggih. Sebab kabudayan niku wonten ingkang jumbuh cocok kalih syariat niku dipun tindakake, sing mboten jumbuh mboten cocok niku dipun tilar. Buktinipun menapa? Kanjeng Nabi niku piyambakipun dipun lairake wonten tanah Arab. Lan tiang-tiang Arab duk nalika semanten nggadahi kabudayan ugi Pak Farid. Adat istiadat ingkang maneka warna. Lah niku wonten adat istiadat budaya Arab
sing ditilar Nabi wonten ugi sing ditindakake. Nggih. Tuladanipun kula badhe ngaturaken iki supados mboten wonten tiyang ingkang ngendika alah agama Islam ki ora Arabisasi. Nah, nggih. Agama Islam ki ora Jawanisasi. Mboten enten Jawanisasi, mboten enten Arabisasi. Sing dikeparengake Allah ditindakake, sing dilarang dipun tilar. Tuladanipun Nabi niku rikmanipun gondrong. Kadang kala niku dipun sebat wonten kitab Syama'il Muhammadiyah nggih. Kadang kala dumugi tengahe kuping, kadang kala dumugi pucuke kuping, kadang kala dumugi pundak. Niku rikmane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan Nabi manjangake rikma niku mboten krana niku sunah mboten. Mboten wonten. Kula dereng nate nemai ulama sunah nggih ngendika bahwa menggondrong rambut itu adalah sunnah. Kula dereng nate nemai. Nggih. Ning napa Nabi kok rambutnya pun panjang? Sebab budaya Arab nalika semanten niku tiang-tiang yantun kakung niku sami gondrong. Mila Nabi gondrong niku senes sunnah muttabaah. Niku Nabi nindakake kabudayan. Berarti malah Adat tiyang ingkang istiadat. gondrong menika nyontoh budayane Arab. Arab nggih. Oh, ngaten. Nalika semanten. Nggih. Nah, niku tulodo. Ingkang angka kalih imamah. Imamah niku kados dene surban nggih. Nggih. Sing diubel-ubel enten mustaka niki disisake sekilan. Enten buntute Nggih. mburi niku. Niku imamah. Nabi ngagem niku Pak Farid. Ning niku senes sunnah. Niku pinangka budaya Arab. Al-Imam Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ngendika semanten niki Imam Abdul Aziz bin Bas ngendika pilih imamah niku budaya Arab. Adat istiadat Arab. Jadi Nabi nindakake adat istiadat Arab sing boten dilarang dening Allah. Imamah kala wau. Ning nek nuwun sewu dem-deman ngombe ciu, cem-ceman kadal lan sak piturutipun menika ugi pinangka budaya Arab. Oh, nggih. Tiang-tiang Arab niku saben dinten mendem kemawon. Nabi mboten nindakake niku sebab napa? Dipun awisi, dipun larang dening Allah. Nggih. Dados kesimpulanipun budaya napa mawon? Napa niku budaya Arab, napa Jawa, napa Sunda, Madura, Dayak lan sak piturutipun. Sauger mboten dipun larang, monggo dipun tindakaken. Panjenengan ajeng ngagem batik, monggo ajeng nganggo jarik aja tumindak sirik dipun keparengaken. Mas Mitra nggih ngagem surjan lurik niku ngendikane saking pedan niku Mas. Nggih. Dipun keparengaken monggo. Ning nek sing dilarang dening Nabi tuladanipun gambar makhluk hidup. Lah menika dipun awisi. Asaddun nasi adzaban yaumal qiyamatil musawwirun. Wong sing paling gegirisi pasiksane ana ing dina kiamat kuwi tukang gambar nggih menika gambar-gambar makhluk bernyawa. Sauger sandangan kula panjenengan sedaya niku mboten nerak paugeran syariat, napa niku sandangan Cina, sandangan Londo, sandangan Jawa, apa melih sandangan Arab niku dipun kaparengaken. Nabi ugi ngagem cincin. Ngendikane para ulama cincin niku senes sunnah. Niku adat kebudayaan orang-orang dulu. Mila awake dhewe kan awis-awis nggih longko. Mirsani wonten ulama rambutnya gondrong. Pak Farid nate mirsani? Ulama ahli sunnah ten zaman sakniki gondrong rambutnya. Sinten nggih? Syekh bin Bas. Mboten. Mboten. Sinten? Syekh Rino mboten ya. Oh, Mboten wonten. Nah, terus mbok menawi niku Pak Farid Makanan ingkang nggih. kedah dipun pahami, intine Islam dugi mboten ajeng ngrusak kabudayan, monggo nindakake kabudayan ning ampun ngantos kulak dosa kulak memolo. Nauzubillah min dzalik. Nggih. Jazakallahu khairan Ustaz. Awit paringipun kawruh dumateng kita sedaya Amin wa pamirsa. Kula badhe nyunto napa ingkang dipun ngendikaken Ustaz Abdul Asbab. Pak D Bude, Ustaz. Nggih, Pak Lek Bu Lek, nggih. Kak Mas, Mbak Yu, lan adik-adik sedaya pamirsa. Ngaten nggih. Para pamirsa. Oh, pamirsa nggih. Kados sekap dalem nika kajian basa Jawi menika mugi-mugi kita saged nglampahi menapa ingkang dados pangandikanipun Ustaz Abdul Aswad Al-Hayati. Amin ya rabbal alamin. Lan kita saged ngugemi budaya tanpa dosa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.